Muhammad Rasulullah wis jampira kini jagat ki perasaan kita ke wiswe nanggoni gamblok bocah kunar dikongkon laka jabek gawe pegel ning pikir dikongkon luru tambah sampai bayam menit burung anak muncul-muncul ya Allah apa bocahku beli ngerti tak kita lagi putak kayak kenen ki gawe pisan gluntung bae gawe pisan ulun saban dina saban bengi ora gelemangan ora gelem nginung tambah dina awake tambah entok iki setan gamblok ya biteka-teka luru tambah jalot digawe nglan wis karuan ari bapane mah padu urip dhewek bae kana ayam bae sing diurusik anak mung siji-sijine mah ora diopeni sampai bocah kelaran ya kaya wong ngerti pura-pura ora ngerti balung jago wong anak mung siji-sijine jadi kurung kaya jago bae. Duh. Kita ki kaya dertemen ya. Ari arep ngomong. Arep nglawan ning laki. Ya piben. Ari binglawan ya. Keterlaluan rasane kini wong lanang wis tingkah lakune. Ciriwan cibak jadi. Coba arep ngomong. Kapatet. Cang meni agak sampean kok kita nek pengen kandha iki. Aja ayam bae durusi. Ketulis kegawane janji ada tesi. Meni agak mamane. Ada tedi kawa. Wis gama aja satuan bae sing disayang sing diurusi ku. Belengen nikah anak sampean, Mak. Iya bocah kok awaknya wis kuru tegek wis laka daging-daging maksudnya lagi puyeng ayo puyeng jeng tapi ya ya orang puyeng maning malara mak ciri ini tiga wama ya puniku dipani kemangan ya sirah mak wong lara jadi panik bubur ya beli bener si bapak priben gulane ya sebelah kena ya ambing anggo sampean si waras wis ma wis dipanggang akan ayam angger di pangan kin memang kenen ma tulung kulaki ni sampean ki ma tulung apa mani kulaki emong lawan sampean sing dadi laki ki ya. Jare dewek ma kulaki pengen ngebakti ni sampean ku tulung ma sampean kisadara elinga ayo gama tegesena janji sampean pun rima ya maya ngapain nih ya ning bocah wadon kan kah ajak anda monomor kah mak kita mah pokat bae si rasti ku waras mak lamun bocah wadon mau digawa mene mah ya ya mak ah ya isirat dia tujuan mengkonon mak kuno kaya kaya nih kalau cowok-cowok ya iya.
buku kita kewis muak dalam bocah. Ini lepandian soal bocah laraman tambah na dokter. Bu, masa kudu ditambah nih bocah wadun pak? Disana pak. Mak, bulannya kula ngobong nih sampe yang jeluk pulung soten mak. Wis entok dokternya, entok bukunya, entok tambahannya. Diwaras nyata nih anak sampeanku. Katirum digangnya, sing sabar. Ayo gua kelarang, kudu sing sabar. Bisa mah? Tadi priwet. Jisakin aku lagi pengen ngomong serius kau sampean. Ngomong apa, Srob? Ayo, maning. Bahkan dipikir-pikir mah bibi te penyakit pusing sampean asal. Oh, papai arum. Virusnya penyakit pusing sampean mah. Wow. Sampean sih gawe anak menderita ku. Sampean sih gawe anak tersiksa. Lebandi tersiksa. Si Rasti. Ya. Anak kita mesti cici-cicinya mah. Sekian ngedal bayaku, tuduh lara kenang penyakit. Lara soten, lara pikir, kenama tertekan batin. Gara-gara demen putra wadon sampean bisa tujuh, masa sampean kubli ngerti mah. Kita kan berulang kali ngomong. Soal anak mahis kebubuan rumah tangga. Cuman kudu pilih-pilih. Tapi kapan tujuan anak kita tetap karo bocakan Neni, sira kudu weru. Eman sayang ya, selamat sih. Dulu akan anakku. Apa bocakan jelas weru. Anaknya Karmi. Karmi tersiar di mana-mana. Bahwa sekarang kan penipu, rangkot, garong, wajib. Sabdekang gawe pusing ning pikir air ning penjara. Apakah kudu pantes kita dua besan macam kuat dipikir otake pacet manusia apa mama kula ku ngerti sampean wong terhormat sampean wong sugi lho bocah wadon priyane anak kita wong larat turunannya wong di bener kula gak bisa ngurumu. Tapi mak, singarannya manusia iku aja dipapak kaya alu mah. Senajan wong tuane perbuatannya bener. Tidak tentu nih anaknya pamelu perbuatannya kudu bener mah. Selokane wong ngomong, uya rembes emendi. Ayo. Besar. Nah. Gabau wong tua tekan. Anaknya. Bakakun ku pribahasa kuno mah. Pribahasa. Ake contohnya mak. Wong sing bener kan kan mbok bapane anaknya sekin karena pergaulan melu perbuatan di bener pirang-pirang ake sing wong tuane ya di bener tukang inung tukang mabok terus anake bareng rumah tangga sukses bener kasih sayang pada keluarga pirang-pirang mah jadi sampean kira penuruti beliin jalukane kula. Pokoknya malang-alang anak segara gunung sekalipun didorong karo dosa tetap hati kita bertolak belakang karo kemauannya ayah ega sampeanku ya tegel sampeanku aja dilengek kan bae mah wong sejen kan sih mah si Rasti si wong sejen Karmi ku wong sejen tapi bakal Rasti anak kita titik batin bocah nyak tak umur yang sabar sih rugi mak kita wong loro mak percuma kita dunia pirang-pirang bakal uripe anak kita bu bahagia lah gak artinya aku mak wah akibatnya jadi tukar karo siraya wah silakan mau kula wis ngomong nih sampean kula ku selalu nurut nuruti apa jar ucapannya sampean tapi bakal sembilang anak kaya kanan coba apa kula bakal nurut bae ning sampean sampe anak geletak sampe kula ku pokok nurut bae selawasin ning sampean bisa mak kula emang lawan sekin mak hari gamblok lagi nurut bayu nah justru kok kenapa ketemu karo tambah konon beli aduh
saya kita gara-gara rumah tangga. Pecah karo sira akibat urusan anaknya Karmi. Ake bocah wadon sanggup membahagiakan anak. Pak, sengar tak jodoh banget karo anaknya Tiras. Oh, gak sugi. Turun pangis saban di. Bang Ayu. Nah. Iku jare mama. Bahagia seneng iku jare mama. Terus tentu bahagia seneng tanggo anak kita mah. Kanggo nang Rasti terus tentu mah. Wis gak dimancing akal sira mama. Ya sampean iki sing beling-eling iki. Mulane gak kana digamblok kalau rubuh. Duduk kanggo nambani Rasti duduk. Nambani sampean bari eling. Apa? Sengit sik kita ni. Ora, ojo. Masya Allah. Mak. Wis tukarane wis. Wah. Ya Allah. Nok. Alhamdulillah ya Allah. Gawe kaget. Sing mau seneng kuning kono ku. Diwekan bae no. Numpak apa men ini? Numpak motor. Duh, melas temen. Rasanya mama lu ngabain buah apa kuno mah. Wis mau wis aja gak masalah wis. Kayak-kayak makangan gua apa bocok mak angkat ampun didesan Rasti marasti ku waras ya mah ya waras apa teka beora assalamualaikum ora punten arti meturunannya si nganti wah wah mak mau pacet wis aja ngomong apa oro kabran kabran sing dukun kendi berdua datang Bapak Haji Agusku. Iku ajine kono dapat desa dukune. Ki yo liye mangkenen ki. Oh. Kin ki sing dukun. Nggih, Bu. Apa kin ki? Ya ramuan kon dinungaken kon diboreaken ngendas ning puser kabeh supaya mesti waras. Oh, kono njeng. Heeh. Ya wis, Bro. Ayo wis tiar marane ga istir ya Maya. Ya sampe puyeng pula ku. Ganti-ganti ku. Iya, berarti Bibi Haji Susi iki tuku koyo. Priwen je saran sing kanane iki priwen? Nah, sing kanane iki jemblok ki tulung nginunge sing teratur. Oh. Oh, supaya bocah dadine waras. Oh. Esuk siji, sore siji, beduk aja dilek. Beduk. Ya sira sing ngelek beduk wong edan pun. Wis ka, los mana? Los mana arane gawong jajal, los. Masih ning kameran? Iya, masih, los mana? Los. Aduh. Los. Mana dia nu dipeprokaken bumbunan banyune ya? Muga-muga waras, Rasti. Yo li tambah mung tetep takon iki Kaji Agus kene. Mene wong ayu. Seneng kangen ya karo Mas Rasti ya. Pengen ketemu. Lagi bobo ning jero. Wis endah. Mau bokat senok rungu, mama ngomong apa bae, aja dinokaken ya. Ora. Wis aja sama urmanuk bae. Ora los kita mah. Disudi ndelenge bu. Arep endi sampean? Hah? Masa bodo urusan sira, sira diomongi. Yen bocah kunteng ka. Weruh ora. Sapa sitane wong tamu. Ternyatane boro-boro. Esuk nang kene. Dicok ngomong bae kaya disudi. Kita makan sindi pikir bodoh gak bisa lo syukur esok mikir los mana ayam gak mau kebusi bisa aja terlalu makan ya nok ya ngomongin mama yuk pokok senok pengen ketemu Kang Rasti ini lagi sakit pokat baik ketekan senok mah waras yuk ayo mana yuk enak yuk lagi minik. Nang. Nang di. Rasti tangi nang. Iku delengan ana sapa? Ku. Eh, tangi jek. Mas. Nuk Rasti. Mas Rasti. Ya Allah. Kakang seneng sayang. Kakang waras wong ayu. Karo sapa senok mene? Aja parep-parep, Mas. Nok Rasti.
coba mene sing parek sayang. Kakang kangen no. Aja parek-parek mas. Apa sih sayang? Mas Rasdi. Iya. Kula teka mene cuma arep mai pesen sampean. Sampean kudu bahagia mas. Sampean kudu bisa lu pendamping calon istrimu sampean mas. Maksud di senok pribadi sayang. Mas. Iya. Kula ora pantas jadi calon istri sampean mas. Wong sejen kang ora seneng mungkar nyawang landeleng. Yen bagus mungkari muji, yen desa mungkari nyaji. Tapi sumpah kakang ningati, suka mati yen beda di siji. Saking di depan.
Sehidup dan semati beliklah koning alam dunia bakal tertunggu di suarga nek. Tapi nak apa nok sakit nok rasti nguloni kang rasti sayang. Mana mene wong tua singgah kawitan anak sing lakoni, tapi aja watir nok rasti kang Sardi bakal diburi nindi anane. Mama Mimi bukan sampean sing gawe lantaran Rasti bakal nipuri nok Rasti. Ning sapa sun nitipaken diri, ning sapa sun yang sengaken raga, gawe pusing ning pikiran. Selamat tinggal, Mama Meme. Pacet, kegila-gila. Dua anak siji ora karuan dengan tuh. Bocah temen yang kepati wasa ora dituruti, kegila-gila. Wong pengen mamang konon. Disangkane zamane zaman pengen, zaman sikit mas sejen, bapak pacet. Lah, nah, Rasti. Sira ku turunan ing ngosor nang. Lah, iku sarunge, Dik. Turunan ing dhuwur. Masuk angin maning bocah iki ya. Nang. Hah? Men
ganteng baik. Nang Nasdi bocah gila kacat lakacat. Nang tunjuk nadi nelaka. Nolong mantamu nang sekecap li bisa ngucap cawe keder maningati. Ida nute anak yang pasti nelaka lagi belajar. Nelaka mending. Iki Narasdina. Kenapa blok? Narasdina nelaka. Nelaka mendiari kijen sih. Iya artinya kita nanti nelaka harus nelaka. Nang, Rasti, Rasti. Bonon. Nang, Rasti. Usaha temenan. Ya Allah, usaha kadet lah kadet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, ibu. Ya Allah, Gusti. Gara-gara wong tua ada di nama kenen kita. Rasti. Bocah ya. Rasti. Kak. Bocah. Bakal bisa kenen kumen bocah ini. Kenapa maling? Iku nangas gini tuh. Hah? Bocah. Loh. Priwet, priwet. Nangas gini laka. Hah? Laka. Bener, gedok. Bener. Wis pati. Ya Allah. Aduh. Anjan, Pak. Gara-gara sampean baik. Bukan dan gini. Pak, priwet, Pak. Mas. Narasdina medhek. Mana bene sampean bae, Mas? Dia mati ngandha, dia mati keturunan. Ana mung siji-siji nek sampean tegel mati dengan privet gini, Mas. Privet gini, Mas. Aduh, sampean kan, Mas. Ya Allah. Sira ku temenan. Jagian prima maju mati gawat di rumah sakit temen ti mak. Maju mak jagian mak. Ibu nyongko jam selangkah. Nyongko jam mati gawat di rumah sakit prima ibu nenek. Bangga bocah wis langkah makanan kau saya mana man. Es. Hari bocah batu ni mending kena. Anak tangis layung layung. Duduk tangisan wong lara penyakit. Nanging tangisan wong lara pikir, wong lara pikir. Eh, aja ditangis-tangisi. Bocah mau wis langka, wis jelas langka. Ya bukuku langka sih mau sampeanku. Ih sampean kok ora getun bocah langkaku. Getun mah getun anak gak duwe tega. Tapi kita mah kematian anak kita wis langka maneh. Langka maneh. Langka maneh priwen. Ketemu karo bocah wadon mah. Bocah wadon langka. Ternyata anak kita mati. Karena Rasti. Rasti. Berarti dibunuh. Ini bocah wadon. Mimi gak rasa apa nang. Ayo. Sira awak. Bikin bingkang secengkang kene. Kita rep dobrak. Di sampai negara mendi bocah langka gara pelunga. Wes urusan sira kene. Pelundangan tangga kabeh kepada kumpul. Kita kudu tekangana. Mati anak kita jelas tekane anak Karmi. Tadet. Awas. Blok, primen blok. Wis nyaluk tulung bayu di sedulurnya Kaci Agus, bocah kudu diberesi. Ya lu semangat jangan ngundang tangga blok. Jadi ya,
ben kita takdir beli bisa dipungkir, kadar beli bisa dipumpang. Tulis waris baca diri, ketulis kegawajan. Haji Agusin dikit-dikit tulung ya duniku. Tulung tak kita priwet ayo tiga mati. Tulung. Ayo blok pada diurusi blok ayo. Ayo. Diurusi jadi. Kagian Bu aja ditangisi baik. Nangis.